Bismillahirrahmanirrahim. Masalah tentawi kikono masalah suci mantawi sopane wong kota roka tinggal sopeman atas sauda yang tasawur tamiat al awala kang awal awil kuno tau-tawa tinggal ing kuno tau-taro kau-tawa tinggal sopeman as-salat yang maca salawat ala rasulillah ngatas utusan Allah sallallahu alaihi wasallam wita sahudi yang dalam tasawut akhiat al-awali kang awal awal utawa gawe sopeman filan ing penggawe sahwan kang lali wakanat lan anapa kelakuan iku tabdulu batal apa sholatu sholat kita muti pelawan nejo fi'lun awsaka ta mamang sopa wong walam yadri mongko rangerti sopa man asala anata sholat sopa man salasan kelawan kaping kelawan telung rekaat aw adan patang rekaat akhoda mongko ngalapa sapa man biyakini kan yakini wa sajada sujud sapa man sajada disahwi karawan dong sujudan sahwi qabla salami ilam sadurunge ulo salam karena siya mongko lamun lali sapa man wabaca salami mongko ing dalam sawise salam Muhammad Zakaro dalam masa nidhati iling sopoman ala kurbing atas zaman kang parep masjid sediluk wae saja sama kalau masjid sopoman pada salamin dan sawase salam kabatan atas dan sawase menyarung-nyarakan sopoman batalat mongko batal apa salatu salat iman baina mongko teman satan iman ulama taqala semasani menepi sopoman di sujud tindang sujud karena mongko kaya-kaya teman satan iman itu jalan jadi akan sopoman salamau in salam iman nisyanan yang lali iweri ma'ali dalam liane panggonane salam alaya suru mongkora hasil apa ta'lulu ucul bi kelawan salam wa ajaran balen isopoman ila sholati maring sholat walidhalika mongko kanare mongkono walayasa walayasuru yastani bunga witono sopoman assalamain salam pada sujud tindam sawase sujud main raja karama kolaman iling sopoman sujud sawi sujud sawi pada huruf tindam sawase menjeniman menamat siti sangge masjid autul pasli tawaswini pisah wakot baca moko teman-teman pot apa sujud sahwi masalah tentang iki kuana masalah suci alwaswas satu tai waswas ini hati sholat tindamnya sholat iku sabab watai sebab waswas iku hablun rusak bil akli dalam ngakal ajaran jawab budu bisa dikelawan syariat dianaim disalam bila kena tangan sejenis manut perintah Allah Azza wa Jalla iku misru imtisali ambil wairi padane manut perintah liane Allah kata lima lantungan sejenis ngagungakan Allah iku kata lima wairi kaya ngagungakan liane Allah fiakil kustindam hake sejauh kangen tai sabane wangku dahulam lebu
aling atasin man sapa ngalim man wong ngalim apa mamangka jumeneng sapa man lau krana ngalim kalau mongko lamun ngucap sapa man nawaitu ing rapat nawaitu niat sapa ing sut anang kasih bayan cecek sapa insun kaiman alika ngajek takziman kono ngegungaken biduhuli zaitin marim lakuni zait al-fadili kang utama diajri patri kona arai ka utamani zait mutasiran alika ketemu biduhuli kang lakuni zait mukbilan alika madep aling atasi zait biwajikan wajah insun kasaba bayanto kana mongko ana kana mongko ana apa entah soba iku safaan pengucape wong amandu bi akli dalem akal iman balakamaya rau balik kaya oleh waro soba man insaid bayak ramulan waro soba man patlau engkau tamane jahit tampia isu mongko jadi tangi obatah yaitu takzimi kanarik ngegungakan panukimu mongko ngedegakan obatah yah iman kaya gunulan ana soba man iku wajib man kang ngegungakan ilahi takoma kejabari kalane jumeneng sapa mandi suhlin maring penggawian akhara kang weneh awi oblat jenta indalem lali pasti ratu kani sholat utai jen syarat agen anane sholat suhran beriku duhur adzaan ale adzak fardhan beriku fardhu ikani dalam anane sholat ikim disalan kono manut kastirati kau nekiami kajin syaratakan anane ngajek iku makrunan kantin barengi kere ngajek sholat kini aja ngegungakan ong nabi tuhuli kelawan mlebu mal ikbali sarjane mat bilwajikan wajah rata piling atas sewong kang mlebu ganti baik-baik si akhirin lan nafini perkara kandangnya agen siwahu kan sahliani dapil bagas ditandi milan ngejo ngegung akan bi kelawan takhil yakuna supaya nopo ikutel iku takziman ngegungakan lau maling man takziman iku ngegungakan baina mongko teman sedene man iku lauka malaman tujuaneng sapa man mudiran alekang mungkur anu saking jahil au sobar ota sobar sapa man pokok mamongko jumeneng sapa alaiya ing atas hati
di sifat iman talabutan anakarane kelawan ngelapatakan bilisani kelawan lisan wa iman tafakuran anakarane kan pikir-pikir bilkorti kelawan ati waman monggo tawi sobane wang kelam ya paham ora paham sopaman niata sholat niata sholat ala wala darwaji yang atasi kilah dalan bakanau monggo kaya kaya teman seteneman ikulam ya paham ora paham sopaman an niata niat walaisa monggo rana ikuin dalam fiin dalam paham apa ilan aka kecoba teman setene siraiku tu itaten aja sirail antu saja marian to salat sira di waktu dalam waktu aja tamang konem badani sira kum calang jumeneng sira wasol waswasa tu mongko tui waswasa waswas iku mahdil jari murni ni butuh wainah hadir aku sedang mengkot dengan sedang ikilah bira-bira sejawat yang ulumalan ikilah bira-bira ilmu ikut ajutangnya jadi kumpul obat ilku sebat yang ulum inafsin dalam hati bihalatin dalam tingkah wahidatif kan siji kalau tak gunulan orang abadi kusut ikumu fasolat al-akhati kantin pisah-pisah ijen-ijen itihni dalam hati bihai sutu tali wa kelawan sekirani ningali ningali ing hadil kusut open nafsu hati kata gamuralan angin-angin nafsu yang hadil kusut wabarokalan wabadik lan becak nasira bena uduri sain dalam antarane hadiri suci-wici binafsin dalam hati wabena tafsilihi dan dalam antarane perinciane seut bilfikrikan pikir-pikir wahuduru tawi hadir demakaiku mudadun kang melawan nili huru bimaring din uju bimaring ilangi niat walwakulat ilan lali wa ilan yakun senat janora anapa hudur iku mubasolan kang ten perinci-perinci bainaman mongko temasa jenil wang alima kang berusok paman alhadisan berkorokan yartekan nasalan umpamani payah lamu maka waduh sopaman ing alhadis firminkan ilmu wahidin kasiji wihalatin dan tingkah wahidatin kasiji pada ilmu taikilah ilmu ikuyata temanu nyimpen apa dan ilmu uluman ing berok-berong ilmu ya kang utai uluman iku hadiratun kang hadir wayam takun senajan orang nopo uluman iku ngubah sholatan kantin perinci-perinci wainaman mongkotun setenu wang alima kang rosoboman al-hadis yang perkara kang anyar akot alima mongko teman-teman waruh soboman al-mujuda yang perkara kang mujud wal makdumalan kang ora ono wadakat dumalan disi iwata kuralan ngareni wazamalan zaman wa anatakat duman dengan sejenekan disi iril adami tertentu maring barang kang ora ono wanata kuralan dengan sejenekan ngareni lil wujud maring wujud hadil ulumu mengkotawi kilaf biro-biro ilmu iku mengkotawi adun kang kelempit tahta ilmi indalam ngisar-ngisar waduh bihadisi kelawan berkorokan anyat teka bidalilin kang dalil ana'an lima dengan setene wong kang ngerti bihadisi kelawan berkorokan
kila lamun dan ucapakan lau maring alim hal alim tano tawaru sirata katumain disi ibakot mangkob blokawit sahura tau ngakhirakan awil adama tawara ana au takti au takatum adami tawa indisi ini perkarakan orana tawara wujud ta akhiri wujud ari zaman atau zaman an mongkasi makan kebagi lawa takut jimi marin barakan jadi disik wan mutakir lan kang akhir kakala mongkan ini ngecap kakala mongkan ngecap sapa alim hal alim tanah tawara sirah Wong kang was-was
niata niat bil ilab ikhtari hadil umuri kecoba kelan ngadiraken maka akan mikilah perkara mufassalatan alih kanten perinci-perinci walam masilan orang gambar akan sopok ngalim binafsin tam'at kabini ngalim alih inti salai manut tab'atan kelawan ambalan wahidatan kan sepisan wadaralan nekakan dong adirakan sopok ngalim jumlah tadalikan jumlah mengkono-mengkono matkur wi asna itakbirin dalam tengah-tengah takbir in awali saking awale takbir ayah takbir pertama Allahu Akbar ila akhiri semoga akhiri takbir Allah.